kancaku akeh sing tekan, aku isih ngubengi dalan iki. Dudu ora pengen duwe, mung durung ketemu waktune. Saben ketemu kanca lawas, ditakone mesti kuwi maneh. Saiki kerjamu piye? Aku mung guyu, ya isih ngene. Kadang yo isen yen kudu nitakake uripku, nanging nek dipikir maneh, sapa sing kudu tak kejar? Alon-alon nanging tekan, ora kudu ndisiki sapa-sapa. Yen dina iki mung iso mlaku, yo wis sing penting ora mandek. Alon-alon nanging tekan, uripku dudu uripe wong liya, sing wis dadi duweke wong durung mesti dadi rezekiku. Biyen akerep ndelok urip wong liwat layar HP, ana sing omahe wis apik, ana sing wis bisa ngajak wong tuane plesir. Aku tau mikir, kok aku mung tekan kene, nanging saiki aku ngerti, ternyata aku mung lagi beda giliran. Ora kabeh sing telat tegese bakal gagal. Kadang dalan sing muter malah ngajari luwe akeh. Alon-alon nanging tekan, ora kudu ndisiki sapa-sapa. Yen dina iki mung iso mlaku, yo wis sing penting ora mandek. Alon-alon nanging tekan, aku wis ora isen maneh. Senajan durung dadi apa-apa, aku tetep matur nuwun karo urip iki. Bapak biyen tau ngomong, sing penting golek sing halal. Ora usah akeh ngomong, kerja wae mengko wong ngerti dhewe. Alon-alon nanging tekan, senajan dalanku ora cepet, ora perlu banding